panas-panas, parkirannya penuh. Tapi kafe bodo ndelok karnaval. Warungku tak tutup aja, tinggal jalan-jalan ngadem neng KDS. Ah. Ayo belanja, guys, neng KDS, guys. Karo ngadem, guys. Neng omah panas. Iya, awalnya. Ayo ngadem neng KDS belanja. Heeh, oh, yuk. Dilapai dhewe panas, guys. Kipasi kak mempane kok atine. Iki nunut ngase. Ayo neng KDS golek adem-adem karo belanja. Etok-etoke kita. Eh, lha ora nggo tas. Kanggo tas belanja? Itu pun kok nanti 5.000 kan? 7.000 setengah sing gede. Ya wis lah ora apa-apa. Dipondong ae engko. Cek masang telale bibikmu. Oh, nutup lawan. Sampeyan kan nggowo keranjang to? Ora. Mesti kan ada plastik. Tongor. Plastik apa? Pin, ayo pin. Ayo, awakmu iki sing tak dadene konten. Ayo shopping di KDS sambil cari dingin-dingin. Awannya panas, guys. Ayo nunut ngadem, nunut ngase ning KDS. Arep ndelok karnaval yo panas. Karnaval panas, njero kupune yo panas. Ya, arep ndelok karnaval panas. Ning njero warung panas. Ya. Masuk kalau mau main di Genteng kita shopping di KDS. Heeh. Shopping di KDS. Ada guys nanti. Itu lagu keranjang, karena itu gue keranjang aku nanti. Kalau nggak troli, aku buat troli dewe kok numpak. Ya, kita nggak naik. Boleh parfum apa sih guys? Soalnya pirang-pirang dino ampune aku. Mampu wedus. Aku le, aku lembe, mampu wedus. Panggilan lulur. Parfum iko nolong. Lanang wedok kanggo gelem. Lanang wedok gejoinan. Lanang wedok wis kok kucele. Kucele. Lagi promo lho. Tapi gak suka. Aku sukanya yang mana? Anjir. Koyo artis ke. Iya, etoy-etoy. Nanti nih biar aja. Ini sini go. Yo. Yo guys, belanja guys. Kita leni guys.
tester kowe. Embune nak perak. Ini favorit saya ini. Ya wis. Itu kok satalenya oleh. Dari jumbo. Iki kemasan baru. Kayak dilem ngono. Hah? Kayak dilem. Ada kayak nganu toh? Kayak pilok. Tak promo. Kayak irungmu apa mambu lo? Lah irunge gak mambu, sing mambu iki kelek. Wes iki to. Wes. Terus. Cari apa nih yo? Kamu cari apa? Aku gak duwe tujuan. Kalau tujuan, berarti golek cemilan aja. Nang ngomong wis cemilane wae. Golek ice cream. Cream, es krim, es krim. Golek sing anyes anyes. Nah. Aku lagi takon nih kopi apa rumput. Ini kurangnya gede tadi, rolas. Nek 16 cili. Gitu. Nek 16 cili. Iki kanggo bengi. Iso bedakne apa ora? Lumangane kok rolas kabeh. Iki kanggo bengi kabeh. Apa-apa ya? Kali ya. Lek sempak. Oh, sempakku sik akeh. Kumpulan. Kilo awan. Kira ini ke awan. Takon bakulan no. Murah ditulis. Ki mak-mak lagi golek roti kempit. Mak-mak lagi golek roti kempit. Iki ukurane piro? Guys, aku ditongkon ditakoni ukurane iki. Ditakoni iki. Lah anggete iki aku pakai roti kempet piye to ya, guys? Kamu kan bencong. Endoke normal aku sih an, endoke sih lali aku anu. Cari apa? Apa kuwi? Apa kuwi mie? Apa lah? Coklat. Coklat itu anak kecil, terus iki nggih tempat makeme disoki susu. Oke, lemon iki loh, tidak dapetan. Ala tepak kuwi tapi lek nggo ndele bubuk paling ya ngabos. Di bibikmu kae mau. Tinggal bali ae. Piring iki kok apik to, Fer? Aduh. 27.000 wis apik tapi. Gedhe. Berapa iki? 300. Apik ya bathi? Apik. Itu yang bagus. Heeh. Oh. Sama lainnya enggak ada. Kalau mangkok ini bagus. Ndih. Iya. Simpel. Itu terlalu rame ini tunggal di kampung ini. Heeh. Oh. Apik kuwi. Iki tunggale. Aduh lek nyawang iki mumet aku. Halo. Itu tunggale sak set. Apa? Apik. Iki 10.000 sih tok. Padahal hadiahnya ta ya. Kalar. Iki malah 13.000. Iki tok. Heeh. Wis halus sen tuku telu. Oh, sandal kudul. Sandal tak punya sandal. Sandal anu sandal teplak. Ya iku sandal teplak. Bu Ferry arep tuku serandal teplek. Yo sing yo ngene iki to. Tak cocok aku. Ki. Kok ya cocok. Hah? Cocok. Nah, ngene-ngene polosnya ini lho. Tapi ando cari yang swalo. Swalo tapi yang berwarna seperti itu. Kalau yang ini terapas saya. Iki koyoke penak ya empuk. Empuk memang. Melar tadi. Oh. Tambah hari tambah melar. Oke, ya wes ditutup. Ale. Salam. Al. Ya udah gini aja ya guys.
Ini cara aku tuh wong makannya aku minggir. Untuk sekian cukup segini aja, nanti jangan lupa tekan loncengnya dan subscribe channelnya Gunani Chrome ini ya. Oke, cukup sekian. Kita lanjut besok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.